Alhamdulillah, mudah-mudahan di hari Fitro ini kita jalin persatuan dan kesatuan. Sebab untuk memberikan warna terhadap Pasuruan adalah orang kata pepatah, kalau macan mati meninggalkan belang, gajah mati meninggalkan gading. Tapi kalau manusia tidak ada lagi, hanya akhlak yang harus kamu tanam di dalam dada. Itulah manusia rahmatan lil alamin yang akan dapat ridha dari Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan di hari yang Fitro ini dosa-dosa kita mudah-mudahan diampuni. Amin. Dan semua keluarga besar dari Orkes Dangdut senantiasa dosa-dosanya diampuni oleh Allah, meyakinkan menambah iman kita untuk kita tambah dekat lagi kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin. Baik, hadirin sekalian, ojo sampai kena irong kali. Dan nama saya Syukur, tinggi badan 140 cm persegi panjang. Kulit saumateng. Anak wong Jepang. Assalamualaikum. Puluk salam teke iki. Warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh. Tepamaken wawon nami kula Raden Yuda Tirto Mangkuloho. Jeneng sak kecamatan wonge podone teke. Di mana ada. Ini tampan boleh jelek tapi akhlak yang aku tanam. Ho. Mohon maaf nggih, Mbok. Kula nekan tak bisa ngomong Madura, Mbok. Nggih, polahe coloke ngak kepai. Kula nekan tak bisa ngomong Madura, Mbok. Bisa ngomong Maduran tapi zakone. Gaya wedhus iki ngomong Madura sakone-kone wong di omahe bendino ngomong Madura. Oh, mau kemana di kau? Kula neka asli Banyuwangi, Mbok. Tebe Banyuwangi. Umur 15 neka kula pindah teng penjara. Hukum kena 363 nyolong wedhus. Kemana? Anak gula. Kula pindah teng Pasuruan, Mbok. Oh, pindah Pasuruan. Status kula saniki sik tas kuliah, Mbok. Kuliah subuh. Tukang moco minal mutrimin. Pahalae di akhirat. Nek aku dadi malaikat tak ido cangkeme. Kula ngambil jurusan kuburan, jadi tahu pada jerangkung dan ding-dadin. Ponaane li beli bukak. Kula ngambil jurusan kedokteran, Mbok. Gaya. Dadi kula nekam bisa suntik menyuntik. Suntik menyuntik. Nah, kula beni gun perak banyak, Bu. Kula nekam obat kula nekam manjur, Bu. Manjur obatnya manjur. Bila suntik lagu-lagu lemah-lemah teh. Obat campur malaikat. Mateni tok. Tadi kula neka gelak contonane kamu, gelak. Bada orang datang kacompok. Datang compok. Ngocak sakit, Mbok. Sakit. Bikula periksa ternyata sakit tabuk, Bu. Sakit tabuk. Bikula suntik tabuken. Elang Bu jele. Dokter nerapasi. Nah, Parak Suri. Waduh, apa Parak Suri ku? Bengi ku lho. Oh, iku mi maghrib. Nah, mi maghrib niku. Waduh, mi maghrib. Bada boleh orang datang kacompok. Datang nang omah. Ngocak saking gege. Karo untu. Nabi kula suntik gegen. Elang coloken. Bedon si gemet. Nah, kula nekam bedalungan, Bu. Pendalungan.
Tadi ibu kula neka Arab, Ibu Arab, bapak neka Anggora. aduh, ganteng gendeng, Siapa gendeng? bon, Anake sapa aku? ya, yo anakku, Padha ambek tek sapa yo? yo podo mbek aku, reken podo gendengi. Bro, ini Aku bro, bapak tuyul. Lo gak gaul lo bro. Gak gaul. Wong nang bapak kok gaul gak gaul. Saiki iki zaman now bro. Maki zaman now jangan diteruskan, tetap orang tua itu adalah di bawah telapak kaki. Al jannatu tahta aqdamil ummahat. Artinya Surga di bawah telapak kaki ayah dan ibu. Anak harus patuh terhadap orang tua. Wedus. sopo koyo wedhus. Awamu. Lek anake wedhus bapake embek. Soroan bapake. Sik ra. Sekarang kan masih di bulan suci hari kemenangan. Ya bulan hari kemenangan. Ya. Nah. Derma sompama ban biko asauta. Asauta. Kema pinter antara anak bi bapak. Boleh di zaman now ini harus ditantang orang tua. Iya. Tebakan. Ayo. Mun bisa makalangko berarti ban pinter. Totuan. Totuan. Yo. Totuan yo. Totuan. Iya, totuan bojo. Apa? Totuan bojo. Bojo. Iya, taruhan bini. Ya, Bilang kok saya kalah, tang bini kalak ben. Jadi. Bilang kok saya menang, binin ben kalak kok. Cek, yo, dari mana? Ada tang heding re. Bilang kok saya kalah, tang bini kalak ben. Ada binin ben. Bilang kok saya menang, binin ben kalak kok. Tang bini kalak ben. Adil. Mun umpama tang bini kalak ben nak kan nembun ben cong. Iyalah kalak tadi iyalah locot cepokna. Saya malocot sama. Ada. Isin aku. Soal tentang ban gelak nempak mobil. Nempak mobil ya. Berarti tahu medan-medan dari Pasuruan iki ngene aku bareng Mbak Untung nyurpi lapangan. Oke. Gelak dari Probolinggo. Dari Probolinggo sampai napak kalau kasih dina tekongan gelak pada berapa? Ojo ditakoni aku sing nyupir le. Ya jawab dhisik. Oh pertanyaan enteng koyo iku. Teko Probolinggo sampai nyampe nang mrene tikungan ono piro? Tikungan mang tak hitung ono 18 iji. Teko Probolinggo nyampe nang Banyu Biru. Wah supir le. Salah. Wek metu wek sing nyupir aku teke. Meski ban sing nyupir mun lobot. Belum le sebitong. Kalero. Ono piro? Tekongan dari Probolinggo sampai napak dina. Banyu Biru. Tekongan kun perak beda dua. Kok ono loro? Ya mun tak biluk kanan, biluk kiri. Mun tak biluk kiri, biluk kanan. Mun pas beda belu belas, tarengen ternang kendangan. Ain nangis no macan turu iki. Pak. Berempar ya? Loro. Seporan. Sepurane tapi dinginin no bapak. Kalah. Dak sampai nginep le. Oh iya le. Takoni. Podo le. Opo motorku iku kok dikeban karet. Guyu wedhus iki. Opo dikasih karet. Ban karet. Ban karet. Tempat nama Lelango. Insinyur biyen iku sing ngarang empuk tumpakane le. Ndak iso. Tonase kendaraan supaya imbang. Perimbangan tonase kendaraan insinyur biyen iku wis ngarangi kaya ngono. Ndak iso le. Opo ayo? Apa banku motorku iku dikek ban karet. Iya. Nek dikek donat radim plok be cangkemmu. Ini piro nak? Loro. Menang ndak nginep. Tahu sanantek lagun Satya beles. Ocol nak. Arapah olar metak beri soko. Karena memang dari kehidupannya itu merayap. Bisa. Anu pancen lah dari nenek moyang. Lopot. Arapa matai beri soko. Arapa olar metai beri soko. Mune beri soko keke. Mada ya. Coba badolar lebat sokon ban beki dah ya. Mun tak keke ya. Pas. Nak.
Napang sekejap nak. Cetah. Ya. Deremah. Kedok colok ngok bon. Nah yo ngampul mun ring coba ya genteng tak tahu ngampul. Siapa genteng? Ya mbok menawa. Mangkan mun $2 jebrik soko. Yo aku tanya aku kia. Wah tanya boleh iya. Alebu loros keluar petok. Alebu loros keluar petok. Kasih bahan tali porno. Bah, ini boleh. Bukan porno, ini bedean. Mun laki okre, kasih bahan tali porno aja. Alebu loros keluar petok. Anu apa? Anu kan? Anu akang kakang gigin jere. Ke bapak ngucak kakang. Tak tahu kaya. Keok. Alebu loros keluar petok. Nek irung gatel iku rak dilebokno iki jarang lurus mari ngono bengkong nek bengkong mojok melok kelap kapane. Iki piro Le? Loro. Menang. Masuk dari ereng tak nyaman. Melebut teko iringan ndak enak. Tak nyaman. Masuk dari adek tak nyaman. Sedangkan masuk dari budi mak nyaman. Ya purno. Tak bisa. Melebut teko burira rak mengandung alkohol 17 derajat. Tak iso, ayo. Anu wong mlebu sekolah. Keliru. Mlebu nang banyu biru. Keliru. Apa? Oreng masang sandal. Masang sandal apa? Coba pasang dari ereng. Nyaman? Tak iso. Tak nyaman. Coba dari adek. Tak iso. Coba dari budi. Mak nyaman. Mak nyaman. Nyanyi. Oh nyanyi apa Le? Katek. Tole. Apa? Yo ini kon izin ngomong bapak genti. Genti sawo. Ayah. Jenengmu digenti yo. Digenti. Cira, awakmu iki biyen kan pernah nang di wis pengalaman yo, nang daerah-daerah ngono. Ngene. Apa yut? Don't touch me. Unduh touch me bahasa Inggris. Iya bro. Wong di omah bahasa Madura. Pinter aku Inggris Le. Ngene maksudku iku kan Dik. Apa ae iki wedhus iki? Duduk kon netok Dul. Pendekar mati aku pendekar. Apa silate awakmu? Cemande. Ya apa cemande? Ngene nek cemande. Het ud het. Nah iki. Apa iku? Mangani PT. Apa teh awakmu? Cimande kalah. Nang apa? Cimahi. Ya apa Cimahi? Iki lho lek Cimahi. Het han. Apa iku? Wong renang. Endi wong renang kaya walang kene ketepil iku. Ha iki Cikampek. Ya apa Cikampek? Apa iku? Arep ngitar iku. Cikalan. Koncone Cipate. Iki lek Cikalan. Apa? Apa iki? Wong kering bebek. Ya. Kapan gelote iki? Awakmu kan pinter silat yo. Silat yo. Totuan duit. Totuan bese. Yo. Bahkan mun bisa ngekuk tang elong 100 bro. Meneman duit bayaran entek kon Le. Iki akeh aku iki. Nek dicekel ngene lho ndak ditap-tap ngene awakmu menang duit. Dudu eman mengukur semana jauh antara anak dengan bapak. Kudu ngukur ilmu iki. Iki lho. Ngene. Lah iso. Saiki berterima kasih kepada panitia yang sudah menyelenggarakan beberapa orkes yang kita masuk. Tadi aduh mewes. Saat iso. Tadi nang ndi wis? Iki. Tadi awakmu iku bersyukur kepada bapak panitia. Aduh kok ndak kene ya dibutuki. Gak kene Le. Aku ndak iso nyekel irungmu. Gak iso. Awakmu nih iso nyekel jempolanku 50. Loh, masih iku. Apa? Apa? 50 Le. Sing bayar sapa? Awakmu bayar 100. Iki lho awakmu 50. Iya 1 tapi nyusuk 50. Ayo bayar aku. Oh, pendekar iki. Alhamdulillah. Boh, digepok alhamdulillah. Apa ae iki? Nang endi iki?
Guyu. Apa ya? Apa iki? Sopo iki wis yo? Coba yo. Apa maneh iki? Mati mari niki. Yuda. Iya. Alhamdulillah suwe dak ketemu ya apa waras Yud. Gak edan iki aku. Aja tak gila. Sehat. Iya sehat. Amin. Iki sapa yo? Duh, sapa yo? Apa? Oh iki. Wong takon ae bingung. Mek kenjo. Somor. Untumu bosok iku. Duduk somor. Sapa? Syukur. Lah ya somor. Syukur. Lho, syukur. Mati. Lo. Syukur. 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 Sumur. Delok ilate kok nek kajilan. Apa? Acang kajilan. Disangkan anake ulo aku tak. Oh syukur. Iya. Aku nang omahe awakmu ndak ono aku nang ndi rek. Ki pancen ditakoni wong ganteng gak tau semaur iku. Ganteng. Heran aku. Sopo ganteng? Ya aku lho. Takon nang wong kene ra ono wong ganteng pipine koyo juglang. Ah keliru ngomong. Apa? Lesung pipi. Wah, lesung pipi. Lesung pipi. Aku nang omahmu awakmu ndak ono aku nang ndi? Awakmu keliru. Sing bener ya apa sih? Sing bener ngene, aku mang nang omahmu. Ah. Awakmu gak ono. Ah. Awakmu nang ndi? Ku cerewet iki. Nang omahe syukur wis ditakon. Dikene aku nang omahe syukur ndak ono. Aku nang ndi? Salah teng Salah meneteng iki. Lah iya saya bener kok gelak ntar bungkon baen. Ah. Baen tade. Ah. Baen ndek emah. Lambe koyo plastik ngomel tok. Aku nang omahe syukur ndak ono. Aku nang ndi? Oh, bingung iki. Kowe lah kok ngomong itu. Sing nyanyi sitas iki sapa? Aku. Pada kapan kate mlebu KTI le ngono le? Apa KTI? Loh, arti penyanyi ku. KDI. duduk KTI. Oh, keliru salah ngomong KTI. KTI itu pabrik triplek. Iya di Jakarta KDI, tapi di daerah Pasuruan KTI. Nyanyi sing ngono artine le. Ya apa? Satu-satu jauhi sabu-sabu. Oh, bagus. Nah ini lagu. Dua-dua. Apalagi ganja. Tiga-tiga. Merusak jiwa raga. 1, 2, 3. Semua narkoba. Luar biasa. Kene. Jebrek. Apa iki? Siap. Pelatih kedisiplinan. Dadi komandan Jangan. lombo. Siap, Brak. Anggota iki apa? Disiplin, ojo ngomong. Ojo ngomong. Cerewet iki. Siap, Brak. Ayo, Kon. Awakmu sing menang. Siap, Brak. Tang kanan, Brak. Oh, buta yo, buta. Sip. Yo. Disiplin. Waduh, pinangan. Iki Wong endase koyo lapangane poli. iki barisan. Koyo bal bekel. Barisan wong koncone sing diantem. Disiplin. Disiplin tok iki. Tengah, Brak. Aja nang kono ra. Ojo ngomong, ojo. Meneng dhisik. Ojo ngomong. Amu aja nang mrene ra. Dek endi wong aku koncone? Iki wong jak kenangan banyak. Makin banyak ngono kok sentem. Ndak tahu disiplin. Disiplin apa? Disiplin. Mulai gelok disiplin melolo. Tegak, gerak. Siap, gerak. Padha koncone. Cang kiri, gerak. Meneng dhisik. Aja ngomong iki ngomong tok iki. Yo. Disiplin. Pakai rokok capopet kulit jagung iki. Ket mau ngomong. Tegak, gerak. Pindah-pindah aja nang ngono. Dek endi? Iki lho akeh. Mari
ini kena anu ini kesel. Ya Allah oleh piro bare siku bayaran. Ya Allah wong elek ngomel tok rek. Elek dak baduk nang embokmu. Te baduk nang awakmu yo barang aku kate mau nutuk Pasuruan. Siap burang. Tang depan, gerak. Aduh poyong, mengapa? Yuda. Tidak wani nang wong tua ngepek uduk nak, ngepek uduk. Hati-hati ngepek uduk. Tuh. Tidak wani nang wong tua. Ba. Mandi dhisik, mandi dhisik. Ayo mandi dhisik. Tuh. Aku pakai duta sampo lain. Aduh. Agaya. TikTok. Ayo, aku tadi komandan kelepon. Hah? Komandan kelepon. Duduk kelepon. Peleton. Keliru. Komandane sapa? Awakmu. Genjo tabuk terjilan men. Kasar dia. Ayo. Pasukan. Suap. Aku mau nang omahmu ya apa carane? Lho aku metu. Aku komandan. Pohor. Komandane sapa? Iki keselan iki di. Kasar iku. Komandane sapa? Awakmu. Ndak nurut tektok tolok ngeterjilan. Untung mending kok anak mun pas kok anak ndik ring tua ngajri Bagodi kok. Siapa Bagodi? Bapak anjir Palarapan. Apa jo tak ada BPKB Indria? Engko mae kereken sepeda bodongan iwan. Pasukan bodong. Wah, siap. Nang dek. Apa iku? Tanange nang ngarep. Lancang depan. Lakum dinukum soal kau soal aku. Saya hargai hak kamu tapi hargai hak saya. Oh, ya bener. Ndek. Nang dek. Nangkep. Apa itu? Tanangnya kekep. Ya Tegap gerak. Apa tanang kok kemarin sapa? Awakmu. Meneng kowe. Nang dek. Nangkep. Wis. Koting dek. Apa iku? Joko nating jelaje. Angkat kaki opo? Apa dari aku komandani sapa? Awakmu. Koting dek. Koting bi. Apa iku? Joko sikil ating kebi. Ya cilir pat. Males teko. Males. Mun tak tahu dadi ndan. Ya. Iki lho, arek pelajar iki lho. Ya. Yo, dok mak awak. Aria. Tanganan gak. Dina. Disiplin apa enggak? Disiplin apa enggak? Iya wis le. Disiplin apa enggak? Rono anda. Ronoan. Ayo ra gelem ayo. Ronoan. Bisa disiplin enggak? Ya siap. Pasukan. Aduh. Arapa. Menang. Pasukan. Aduh. Menang. Dia no komandan cek niatin. Pasukan. Komandane dek kene sapa? Awakmu. Tedele rang apa ngeterjilan? Podo iki wis. Pasukan. Siap. Kedawon kurang dek. Kedawon kurang dek. Pasukan. Siap. Gerak. Mak cilimu. Mak kene budi. Tolong. Apa iku? Nyedok elong. Masyaallah. Ono barisan ngelebok niki nang lho. Kemendan dek kene sapa? Awakmu. Tedele rang apa ngeterjilan? Nah. Tolong. Iki upacara ping 3 entek irung iki. Rek long. Apa iku? Kurek elong. Dikurek. Wah, sida teles iki jentik iki. Nang lot. Apa iku? Tanah ngajilot. Aduh. Arya penghasilan tadok tukar bodo. Oleh saingan tapi si sehat. Jadi lancar. Nih kene monolen sober. Ria nyaman. Celep monolen benjit. Halo. Sendirian. Lo terluan. Sapaan. Mbak Eneng kok Yuda. Gara-gara bibir. Ibunya masih ada. Mati digoreng. Mak bodoh ibu mati guring. Lambe ini kok abang mangan opo rek? Ngakan gedong bucok.
Bersyukur. Samong biban siapa? Ban. Jere. Innalillahi wa inna. Bah. Anak ayu derong mati. Derong bongko. Sing genah ayo. Mik. Terjun. Tak jun iki lho delok niki. Mati aku. Kemek sing sopan. Sing sopan. Iki. Oh, dak sopan iki. Ya nyok. Wong lanang koyo iku di sekolahno, di ngajikno, sopane ndak ono. Wedhus iku. Rambut diabangno kaya rambut kobongan. Iki lho delok niki. Maaf, Dik, kalau itu enggak sopan. Kalau saya kan baru pulang dari pondok. Nyolong sandal. Ini. Baik. Apa iki? Apa? Kedukuran kurang ngisor. Ya ndak usah mendelik kedukuran ngono. Ndak apa-apa kedukuran ngono, ndak usah geger. Maaf, Dik, terlalu tinggi. Habis ini kepingin ketemu sama jambu Thailand. Maaf, ini mic-nya. Bah. Mang kedukuran kagak iki dak oleh. Syukur rek. Are jawaban jeroban orang bini. Orang bini. Iku lo ngepek mic sitok iku. Endi dak ono wis. Kekno. Endi? Wah, dikekno iku wis. Sing sopan opo, Dik? Aku dhisik ngenteni. Orang magi mek, benida iya. Aturan tau. Are anak orang. Nan orang jadi. Mak gigir kamu kok gentak. Are bener nyigir malah nolongi Jumati. Mikir mun mate jo bagi. Are mate. Mun laudi beri. Apaan laudi beri? Kok pales omong yud. Mek kalau mun mate aja beri. Mek dia mate. Iya ya, menyong. Mate kan? Mate. Iya. Ya. Halo. Bah. Oh, dicoba mek halo langsung nang masjid. Kalian ini, mohon maaf ya Mbak. Orang dua ini memang kurang pukru, Mbak. Ya pukru apa pukru iku? Tak pukru Apa? Bener tak pukru. Apa? Tak dapur. Alah. Apa? Tak bajeng. Tidak pintus kalian. Mohon maaf ya, memang kurang sop-sopan dia. Sangkano pun ani gobes aku yo. Sopan nek wong siji. Nek wong loro sop-sopan. Wah iya nyaman kok gobes ban kentang, bang pote, bang pring. Ya kena lah. Pati bakso. Ngene iki lho. Iki jaga jarak iki lho lah. Sapa sing takon dhisik? Sing elek dhisik. Awas hari Fitro ndak oleh buat dosa. Kalau masih sekolah, Dik? Iya, Mas. Iya. Apa jare? Jare. Aku takon bahasa. Ayo. Sekolah, Dik. Jawab. Ya apa? Becah, Mas. Ini. Apaan sih becah? Iki ngomong teles. Iya. Hah? Iya. Kalau boleh tahu adik namanya siapa? Nama saya Mas. Iya. Edut. Ada? Wonge ayu jenenge elek. Siapa? Edut. Siapa nyaman? Edut. Gagat tuh tembong tang cacak. Cacak narapa? Tang nyaman cacak. Arapa? Pet. Tang cacak. Kakaan prot. Bohong malah nang koe Roma. Apa? Prot. Tang adik. Apa? Set. Oh nyaman papolong lah tadi edut pet prot set. Hadirin sekalian, inilah kumpulan para kentik-kentik. Kalau sekolah biasanya diantar bapak ya? Iya Mas, diantar Mas. Oh, pokok telah tole gopo. Lambene ndak obah iki kok ngono ya. Are berarti tak goreng radin mun orang radin mun omong tak pati nganga aja Cen. Oh, ngakan bae tak nganga aja. Oh, lewat tekon ndi? Anjay ro pagi deh ya, bener raut ono lombok iku. Orang radin. Mun tak borong muntul make tamatan.
Kalau bapak sekolah ngantar dari pagi sampai sore ya? Iya mas, dari sore itu saya baru diantar, baru saya pulang. Leter anjing iki. Tiga mano. Iku ngomong, ya mas dari sore sampai pagi. Senengnya setengah mati. Disangkano iku sing semua. Iki lho aku takon iki. Iya. Takon ae. Sik, iya. Ayo wis. Yud, masyaallah Yud. Dah. Awak mau coba wedi-wedi langsung. Bukuri padha Yud. Nek disurung tepak nginep telung bengi iki. Awak mau suwe. Ora ngono marine ya. Buat adik lagi ya. Ayo coba suwe opo aja. Yud, masyaallah Yud. Dah. Langsung poin. Langsung poin wong aku disurung. Maaf Dek, karena saya disurung. Mendal saya. Saya kan orang baik-baik. Wallahi demi Allah, perkelaku. Nah, begini kalau boleh tahu namanya siapa? Bah, kok gepuk ngene gak roisin akeu. Kon takon jenenge. Kok kon takon jenenge karep pacaran niku. Yo. Do dikepuk. Yo apa karepe syukur iki. Sok. Sing ngongkon pacaran iki sapa sih? Ndak ono takon. Aku ngongkon takon jenenge. Iya takon iki. Lah iya kok langsung. Ayo langsung. Iya. Kalau boleh tahu. Ayo woi. Ayo, sikat weh. Sikat. Apaan nih yang disikat? Langsung perkenalan. Kalau boleh tahu namanya siapa? Pak Cepa. Ya. Wong ayu tangkeme rusak. Ngono anake wong. Sapa sing ngomong anak jaran? Saya kelero syukur di. Mak bisa kok kelero. Been palerna tak ngening. Mun palerna kok bilen kan Jumat manis bulan purnama. Engko tahu. Ben tahu kan? Iya. Mun syukur bilen kan Jumat manis bulan kering. Engko tahu ada Yabi. Yabi bulan. Nang bapak bulan kering. Mun ngene ku lho. Ya. Kalau bertemu dengan seorang wanita, senyum itu diutamakan. Oh, senyum. Ngono iki lho. Senyum itu adalah ibadah. Nah, pahala. Makane. Iya. Senyum dong. Iya. Iki lho. Iya. Oh, iki Dek Buri. Iki lho. Mosok ketemu wong wedok. Lah kan senyum dhisik. Duduk senyum iku kati bongko. Mau kemana? Pak Cepa. Iku senyum sabar. Pak Cepolo pak celapak iku. Mau kemana? Pak Cepa. Apa iku? Karo. Iki biyo iki. Bui. Bui Bahasa bui hargai emansipasi wanita. Mbek. Boh, uang diwara mbek iki. Lho iki. Lek bisu, lek mbek iku artinya awakmu. Oh, aku duduk mbek. Bah. Bila Madura kan been. Bila bahasa Indonesia kan kamu. Nah, bila bui, bila embe artinya been. Ben tak bertajo. Ya. Be. Embe. Nah, embe kan. Mbek matane ku. Kantenge kaya iku diwara mbek. Lah iya awakmu mbek. Oh, lek mbek ku awakmu, dadi awakmu iku mbek. Jumat iki wedhus. Yuda jaran. Iku anjing. Podo. Be. Papu. Tao le tang siu pu le. Bahasa apa iku? Bui. Bui pau le tang se cung se ha. Iki buine orang Cina. Buine orang Cina ada iya. Nyanyi amin maron. Pau le tang siu pu le. Tang le pau le. Paulo, rumah Pais. Cepolo. Pak Cepapa. Pak Ui. Oh, sumuk. Ojeng. Anake wong dodol sate. Duduk.
bisu awakmu takon, pak cepolo, pak celapak colote. Me pak celapak ra. Ngene iki ya, apa cepolo pak celapak? Ngono apa? Daya apa? Omahe ndek kono ado. Jauh, mun ya. Nek perapatan, Daya. burine. Daya apa? Pabrik susu. Wah. Wah! Jok iki rusak mokso iki. Oh, tale daya. Mbek, Mbek matamu iku. Mbek, pak cepolo, mbek. Oh, mbek. Apa ya? Mari ngakan rebo banyak. Enak iki. Mbak ini tanya lagi Roman. Oh, Pak cepolo, mbek. Pak cepolo. Pak cepolo. Pak cepolo. Pak cepolo. Pok celopok. Mepok Tahun jelok. simu tangu. Oh, Huk. apa jadi ya? Tang bengkor ada timur, balik kanan. Din nak bedekan tengah pate, tang bengkoi budin kan tengah pate. Oh. Edan. Hukum. Iya bener ya. Wedus. Iya anjing. Pak cepolo, dus. Pak. Pak cepolo. Oh, wah. Apa? Menang ndak sih apa jari aku? Menang we. Apa bu? Pak cepolo. Apa papa? Wi. Ir. Pak. Apa? Omaku muter. Nganan ngiri ono perempatan, didik ngalor. Kumpul karo WC. Oh. Cedai WC omaku. Jalan. Cedek WC. Pak cepolo. Pak. Kaya ulo kon iku. Ya, jok ngene-ngene iki. Pak cepolo. Wow, baik, jauh, wow. Oke. Pak Cepo. Pak Cepo. Wer. Apa wer. Iki lurus, wer lurus. Meneng ora. Wer. Pak Cepo lo. Pak cepolo. Ah, Sripit. Iki nganan di. Sripit. Pak Cepo lo. Cepolo. Jelabar. Apa jelabar iku? Lurus. Oh. Jelabar. Pak Jeporo. Oh. Pak Sipo. Apa iku Yun? Hah? Apa iku? Omay aku lurus, ono pertigaan nganan, ono perempatan lurus, omaku cedek ikan dangi jaran. Yun nih jaran ndak usah Mak, dikotok ngene Yun. Ngene nih jaran patu bulu. Jelabar. Mbr. Podo. Wah, Kada. nek nang aku seneng al tuyul iki. Iki anake sapa? Si aku takon. Kamu bisu ya? Enggak. Loh kan, awakmu iku enggak sopan, tak sopan dek adaan ban. Mana sih, bro? Apa? Di kono di. Bahaya iku di, bahaya iku. Yang ngene iki. Iya. Wis, jarno wis. Loro iki. Oh, apa? Gegerku. Jarno, ndang ngurus. Ndak warah dhewe wis. Boleh kenalan? Boleh? Kalau boleh tahu namanya siapa? Bisi-bisi aja ya. Ya. Biar orang yang tidak pukru ini biar tidak tahu. Cak bisi-bisi tekek iki. Siapa nama? Sapa? Apa jenenge? Nani. Lulu, Endang, Lala. Endang, Misti. Eswati, Esrungtung. Sapa jenenge? Jenenge ya? Yo. Sopo wis sik? Boh. Siapa jenenge? Aro wis yo. Sapa? Gak ngomong apa iki? Goblok iki. Kok takoni jenenge gak ayo. Mana. Ngono iku. Kan ndak bisa ya. Enggak. Kalau boleh tahu namanya siapa? Durung ngomong wis guyu. Ya menang ngene nak dhisik. Setas ngene wis anu ae ketawa. Kan ndak bisa ya? Enggak. Jenenge siapa? Apa? Siapa dek? Jenenge? Duduk. Siapa? Ngepek ati tekek iki. Siapa dek? Sapa?
Kerto. Ya aku takon. Kerto iku jenenge wong tuwek iki. Gombal. Gombal oke, Bro. Pompong saiki bulan ketupat. Hah? Gombal ketupat. Oke, Bro. Kalau disuruh pilih harta apa kamu, aku pasti pilih kamu. Kenapa? Karena harta yang berharga buat aku adalah kamu. Kalau saya pilih jagung. Oh, nang jagung-jagung iku apa? Ya apa? Bapak kamu polisi ya? Takoni Guyur. Oh, iki gombal, Bro. Iki lo syuting. Dhisik. Syuting dhisik. Bapak kamu syuting. Bapak kamu polisi ya? Bapak kamu gaya, Bro, gaya. Sikile ngene. Tanang pabilu. Tengah apa tengkong? Lah leher potel. Pate mare kok. Gayaan. Gayane lho, sip. Bagus. Bapak kamu polisi ya? Iya, kenapa? Bapak saya maling. Mati. Ditembak. Iya ya lo, Besakira. Kamu bisa bahasa Inggris enggak? Bisa dong. Kalau I love you itu artinya apa sih? Aku cinta kamu. Sama aku juga cinta sama kamu. Iki enak iki. Tahu bahasa Inggris? Gayane le. Yo sampai potong boleh yo. Tahu bahasa Inggris? Iya. Lemes po. Oh, wong aku takoni sabar. Gak tahu bahasa Inggris. Ya. Mbok enci lemes. Adik. Oh, kurang. Awakmu iki sikile ngene yo. Gaya. Iki mari ini potong mani gede. Betul, iki sing bener iki. Awakmu gaya pakai suara dalam. Hade. Kesoron nemen yuk kenalan aja. Apa? Mbak entron dia pacar apa aja? Iya pacar. Mangkan, pas serius dong. Hade. Woi bingung. Hade. Ade. Kurang. Hade. Hade. Bau mambuyut. Hade. muka saya biru ya? Boh, takon ngono ya ngomong iya iki. Gak ada keliru ngomong. Adik, muka saya kersut ya? Padha mek kiru iku. Konco. Dek. Ya. Hah? Iya, muka saya langsung bro, gayane lo, gayane iku lo. Walo sih. Muka saya. Iku lo. Kayak muka saya kersuk ya? Ya, muka kamu kirut. Kenapa? Hah? Wani nang aku. Oh, gak sopan awakmu yo. Ojo ngene yo, nang wong wedok ojo ngene yo. Sing sopan awakmu yo. Enak. Hati-hati iki ayu wong iki. Ojo sembrono le. Iki wong wedok le. Mangkane yo sing sopan nek nang wong wedok ojo ngono. Enak. Padha le, maki awakmu. Enak aku menang aku. Loro-loro ni padha ketatap Gunung Lamongan mbek Gunung Kelut. Ngene Dek, 1 jam lebih kita berkelakar, mudah-mudahan para kita mengusahakan pariwisata Banyu Biru ayo kita rawat dengan baik. Jadi pemerintah sangat memikirkan pada kehobian masing-masing.